Sama ini kabeh ngeten iki, Mas. Oh, kita ini niku, Dik. Hah? Oh, lembutan ya. Iki sain. Niku betul sing rongin kirang seprapat niku wau. Niki pripun sing ageng-ageng kiloan apa napa? Mboten Bu iki namung timbang niku wau. Ngajur ya. Agak. Namung sedih iki. Niku wong iki kebak nggih Pak, kepise nggih. Ya kebak niku. Sing ageng-agengnya kan. Iya, jadi motor-motor niku pinteran, Dik. Kok duit 50.000 tok niki, Dik. Oh. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya di SC Channel. Apa kabar teman-teman? Semoga pada kesempatan kali ini kalian dalam keadaan sehat, dilimpahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Pada kesempatan kali ini saya akan mengunjungi sebuah perkampungan untuk melihat suasana kampung, suasana desaan, desa terpencil di Kabupaten Semarang, teman-teman. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan merasakan kembali suasana seperti di tahun 1980-an ya, teman-teman. Karena berkunjung ke desa terpencil yang masih belum tersentuh kehidupan modern ya, teman-teman. Di desa ini masih banyak rumah-rumah jadul sehingga suasana menjadikan seperti kembali ke tahun 80-an ya. Sama ini kabeh ngeten iki, Mas. Oh, kita ini niku, Dik. Hah? Oh, lembutan ya. Iki sain. Niku betul sing rongin kirang seprapat niku wau. Niki pripun sing ageng-ageng kiloan apa napa? Mboten Bu iki namung biasa ujian. Oh, biasan motor. Jadi pinteran gitu. Biasane wae. Betul lah. Ya, diteng mriku niku. Oh, iya. Tunggal sing ageng-ageng ngenten iki. Nggih, sengaja. Kelas. Lain Mas. Limo. Iya, sadar berarti. Mriku anu Atas dua ya Bu. Ya. sing pira-pira wong. Berarti ngeten iki namung sak kedung mawon nggih Pak. Nggih, namung sedung mriku wau. Niku wau bae niku tau gambar Yusri bae niku wau. Ngajur ya. Agak.
Kamu CBN. Niku wong iki kebek nggih Pak kepisah nggih. Iya, kebak niku. Sing agung-agungnya kan. Nggih, nggih, mboten niku pinteran nggih. Kok duit 50.000 tok niki. Oh. Lombok 40 gitu. Jauh enggak? Jauh. Sampai Rumahnya ke gunung. Dalamnya putih Pak. Itu sekali itu. Hmm. Yang penting jane ketok ning pun dalam gede, Mas. Boten sakit nyebrang ya Pak nggih. Sakit. 5.000 bisa plastik. Apa sasake? Rasanya satu, Mas. Kalau yang enggak usah. Aku 2.000 ae. Akeh ra 2.000. Aku sak dibakar aku. iki Mas. Iki Mas. Lha iki wis kadhe Pak. Iki Mas. Tiga. Iki. Wis munggah rung kae. Komunitas mana? Jadi pedes. Terus Pak. Laris-laris. Tapi kan saya rekomendasi mama kayu berikutnya ngendi Mas? Nah, sampean Mas. Carane sa urunge ngene kene Mas. Sampean pernah ra Mas? Kok mama kayu boleh kampung mati. Yo campuran sih. Campuran sama yo. Heeh. Tapi Nek sing nggowo aku urung tau rono, tapi menurut cerita ngono ki bikin penasaran. oh bikin penasaran. Iya kan jere nang pinggir alas ngono, paling pirang omah tok ngono. Jadi yo emang rekomendasi gitu Mas. Pernah di kota wong ngendi Mas? Aku golek nang YouTube urung ora nemu. Ora nemu. Mungkin urung ono sing marani ya. Mungkin gitu. Lah piye? Mas sudah tuku iwake. Dalane apik munggah. Nggih. Masih arep
Jadi Ulang mriki. Yang paling enak ya Mbak ulang daerah mriki. Iwak saking oke. Napa jero-jero kan mriki kan? Wah, Pinter meter mriki, Pak. Dia butuh mesti antar 3 meter ya sampai ke setengah. Aja medhot sing adeng-adeng lah anu sih. Mati ya, bawa Mas. Bukan saya wong. Ya saya sing tak ngomong. sing di loro telu apa Lah golek wis jam pinten iki, Pak? Kalau boleh niku wae. Masa cepet teluhur niku wae. Nyemplung niku wae, tak kadung tok niku wae. dijaring nih Pak. Sing adeng pinten niku, Pak? Oh Oh, mboten matur kita jaring, Pak. Lah entek betune, Mas. entek Iya Pak.